Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki pren berjumpa lagi di kandang viral. Iki aku lagi neng salah satu peternak neng gone bal cuwik iki. Namanya bal cuwik farm. Iki aku izin ya we tak ngerekam wedhuse sampean. Bal. Nah, ya, ini ya. nah, ini pemilik farmnya ini nggak mau direkam. Iki mau izin dulu ke pemilik farmnya ngerekam-rekam peternakane. Oleh ora iki? Ah, boleh, boleh. Boleh, cari ini boleh. Oke, kita langsung ke kandangnya bal cuwik. Nanti saya masukkan YouTube ini. Ini sing the farm namanya bal cuwik. Ideke lagi pilar kayu iki, jedeke arep duwe gawe. Arep nyunatke anakmu to, Wi? Iya. Oh, nyunatke anak iki nggih kayu iki wong. Lek sing omahe cedhak apa kenal duwe bal cuwik, langsung buah ae. Nah, iki neng kandang sing plong pertama. Plong pertama isine crossbur. Bar mana anake loro. Jan lucu-lucu ya jan rejo. Kandang kedua isine ya loro. Sing sebelah kosong bol iki. Kosong blong. Dadi jumlahe ya mung 4 iki lho wis dukungan iki arep gawe peternak bal cuwik farm. Iki gawe kandang dawa kaya ngene lho. Sokone iki pira? 1000 pira sokone jumlahe? Sokone jumlahe nek kok 1000 wi. Iki kandang yang petelur apa? Lur gini modelnya mesti sokone dipendem. Nggih. Jatah kayak kelek iki peternakan iki. Ki age ayam petelur paling lur. Sokone iki leleh kok 1000. Bumpung kayu cengkeh akeh jane iki, paling gawe kandang saka 1000. Iki untuk kandange kambinge. Ya wis ngono ae, salam rahayu. Ki salam dari peternak bal cuwik. Assalamualaikum, salam pendanyangan.